Oh.
πάθει. Σίγουρα μπορεί να πού σου μάρμο. Στιγώ, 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 στιγώ. Thank you.
iki dadekake riyeng kraton Wirata. Lajeng kemareng Paduka Dina kang prayoga, aku bakal golek kekuatan kanggo malsuka ngora wirang kanggo nambani sakit hatiku. Mergo cintaku ora tak tersampaikan keparengipun, wah nganti wadya laras papan karek lampit brungkat kimpul gajah larsiko barong, aku kepengin ngendhek tawi bawan Boromondoroko.
ayo kita kok sing kamera dikumpul. Arek ketok kena katut kok ya goblok. Dino jaro satu semaumu ya kok. Kowe iki kok kene kok mandek kok ngono. Thank you.
aku tuh sih ngomong-ngomong soal buka kamu ngelabuhan orang pencet di mimpi itu pun sama jenis pangkur banget temanku untuk woi pangerti apa yang perlu kita jumpa ngilur kesaking manung selesai jenis marmo kita bagi uri tata peluk di nyewasung sesuai amung samar-samar semuanya sabdol nusa santun ngatu manis semuanya kan warna-warna bebasan kangabut ungguli gunung dua lewat langit jembar ungguli samudro kantang opakun pranyoto masih jembar gurbani kondo kantani cantum cantat indah ciri dikulu sekawan hukum karmoyo ikulu mapan yang saluku sopo nandur bakal mundur sopo ini wajib balik lagi sopo hutang kudu nyaru bumi gini banyu wakin dati binatri rogo dini pangesti utuh panyembah dati binatri jiwa suhu beras olah teka pintar mas dati suhu pertoto pitono kino capat negari kumdi tetapi nanyo murci teng kawi murci teng tembung manok mo kawi iku yeti arani ujunggu pujang gani poro wali kang sastu kinangi gambar ora koyo kira capat ning dadi budi teteng kinarya kae kuwadi dosa puru ek ora ning sawiji abdi duwe dosa 10 purwa ini tak nadyan to kathah ditaing dewa kang kasungging pratiwi kaumpulan ing akasa kabeting samudra kathah ing sampurning gunung raras kira capat ning negari ngastimu yang termasuk pun negoro gajah uyo kelipan benawi kuru janggolo milo-milas tetegani ngastino awit duk inguni minoko yasami prabu eskimoni gajah uyo kuru janggolo yang kelipan benawi saya tidur inguni satu ini negoro ngasih lemantep ingkono minoko kedatong ini poro gajah lan poro dewi panggu langsung poto doso namani sang ngopo lagi atmat jati sang prabu desto rastro swargi jejuru prabu joko pitono yo sang suyudono yung orang din kurumati yo sang desto rastro putro yo sang gendari siri sak juga ning nalindro ingkang anyalino brahmana pramana kang kapur mohoro jama cara jasa tumkul kang gecah ibrah awet kayu kijur ganteng pepunya ning autama dasar iku nalindro ana kacandra apa candra ning nalindro ngasti amungan dulu lumbu andor nolinyo Sri Nolo Yoratu Sri Mogo Dibyo Yoratu dan simpat untul rojo mati iku lo buka prabu ni wong agung ngasti mo prabu Joko Pitono lah sin nombang lenggau lo ngajukan gambar ganti mas toko mereka tuh ngejomik bantu lo bebasan suku jago tekan jujur Oh.
awane penggalih rasa kopo. Jurung mas mata nalika semono ana sosok kilap minggah on tatang lapet. Ketingin nopo sane kok kalamoto senoto arso enggak sini wopo. Hinayam sanggung proban jadi biodo joko malololo. Kang sampe ngambil upo curi keprabun kepet marbadak lancang cono. Dinular berabut perumatan isi depan kutu itu cepat kastu. Amrik arum pindo joko kaki cuan tak kocapu. Yang makin tuh bisa noto wuni ngobri porkatan soko purowo sampun pepaan deh mungkin arso. Yo, utusan ganteng setembar. Ayo sepatus, sampe bang serkakan pasipan. Awit, sang noto arso kabakan sabdo. Kowe ciri pangantikan ingin diri tahu cong ing misang wal. Sang noto prabu, Joko Pitono, yo sang selidun. Thank you.